Up, up, up. Sopo kowe wani mlebu ana ing kawasane bangsa buta? Daerah sing duweni yaiku Sang Prabu Sinuwun, Prabu Buta. Aku minangka ning prajurit ana ing Kraton Buta diutus Kanjeng Prabu supaya ne nindakake kewajiban jaga daerah kawasan awake dhewe kene iki. Yen sirahmu takon aku sapa jenengku? Sadurunge aku kepengin ngerti sapa jenengmu kok ana sak gerombolan wani ngadang-ngadangi lakuku ana ing kene iki. Ditakoni nalah bales takon sapa jenengku? Kepiye iki sedulurku buta? Yo, kenan lo, sawangen deloken. Aku iki kang arane Buta Terong. Kenal lo dulur-dulurku. Aku yo Buta Rambut Geni. Sawangen deloken tenanan. Buta Rambut Geni. Lan sedulurku iko sing ana ing nguri. Yo, ya aku iki Buta Ijo. Kowe apire niki ape? Lah apa wani mlebu ana ing kawasaning bangsa yeksa sing duweni kuwasa ana ing kene iki? Ya bangsa yeksa dudu menungsa. Apa meneh kowe dhewe wani-wani mlebu kene? Apa ape setor nyawa? Ya, kenalno awakku iki ya jengene. Jenengku Yudhistira. Mbarepe Pandhawa kang duweni kekarepan arep lewat ana ing daerah kene iki. Yen kuwe gelem tak kandhani, cah bagus, aluwung bali ana ing daerahmu tinimbang tak botos mlebat. Yen kuwe bisa njotos aku utawi bisa ya coba yen kue bisa. Nalah kue ngino bangsane buta kepiye iki? Aku bakal gawe kue getun ngomongmu kewani nantang bangsa yeksa buta. Aku ora bakal wedi lan geter lan gemeter marang kue-kue kabeh iki. Sak temene aku ora dhewean. Aku iki mau ditetno adikku, yaiku Raden Arjuna. Yen kera percaya, tak celokno Raden Arjuna. Rayi Arjuna, mreneo. Dawuh dalem kakang, entu wigatos nopo kok kakang kok kohadoan nyeluk jenengku kakang Yudhistira. Ngene adiku, iki ana bangsa buta yeksa sing jarene kepingin ngalang-alangi awake dhewe liwat ana ing daerah iki. Iku adimu. Nek ngono, yen kowe ora bisa dikandhani, aku lan sak bolo dulurku, lan kowe meneh bakal tak celukno bangsa yeksa liyane, bakal mundurno apa sing mbok karepke. Yo, kisana, alung tak kandhani aluk bali ana ing daerah asalmu. Apa meneh awakmu kuru, cilik nyekikri, tak sampluk pisan mlebat. Iya bener. Alung bali yo. Tinimbang kue ciloko getun gurimu kisana. Aku ora bakal bali ana ing daerahku. Yen aku kepengen mlaku ana ing kene iki ya tetep kepengen mlaku.
Yen kue ora mlaku, bakal nyesel uripmu. Ahahaha. Tak sampluk pisan uripmu. Matek. Ahahaha. Aja mung gembar-gembar wae. Yen bisa kekil. Tak no piandelmu kaya apa, tak ping ngerti aku. Kue aja sembrono. Ojo-ojo sombong kue. Iki daerah-daerahe bangsa buta. Ora oleh bangsa ning liya mlebu kene sambarangan. Bakal tak priksa siji-siji. Iki wis dadi aturane Sinuwun Prabu Buta sing duweni kuwasa ana ing daerah kene iki. Weh, para buta, yen sliramu gelem tak kandhani. Aja cegat ing kakangku, kekarepane kakangku Yudhistira iki. Mung cuman kepengin liwat ana ing daerah kene iki. Ora bisa, iki ora tak ijinno. Mestine kowe bakal adep-adepan karo aku. Yen kowe arep perang tanding marang kakangku, mongko adepi dhisik awakku iki. Yo, tak adepi kowe. Bocah cilik mlete.